ana bareng lan pira pang-pangku oh aludha ampuhe gamelan ing kados mekaten menika Mas Gareng. Tur dasaripun saged kinarya patuladan ing bab persatuan dan kesatuan Bhinneka Tunggal Ika. Leres. Gamelan niku wonten ing saking perunggu, ana sing saka kulit, ana sing saka pring, ana sing saka kayu. Ning nyatane yen muni pangpung ya pangpung kabeh, merga satu frekuensi anggenipun manunggal tetunggalan. Ngungelaken dumateng endahing tembang kala wau. Satu komando dadi enak dirungokke. Nggih. Bonang kalian kendang niku bentuke beda, gong niku kali saron bentuke beda. Leres. Kenong kali sing ngenong ya beda. Ha ya niku nyatane yen muni tembang ya kepenake kaya ngono. Oh ya mesti beda kentongan. Yen kenongi benda mati sing ngenong setengah mati. Mboten isih mesa-mesem sik perkasa niku. Oh perkasa. Wong jenenge ya ini menimbulkan rasa iki gairah tenan lho iki. Aku krungu lagu iki gairah. Iki lagu anyar-anyare ya ora anyare Mas. Mulai muncul lagi dikala saat saya pertama-tama gareng yo lagu iki. Pangpung niki. Nggih, nadyan pun enten terus digarap dienggo iringan tari pas rikala kula gareng anyar-anyare. Dadi bernostalgia. Nggih. Iki gending-gending Jawa ampun disepelekke soal kadang mengku pira apa mengku makna. Tur tembang-tembang lami menika nggumun kula kok mesti eksis sepanjang zaman. Kari senimane gelem gunakake apa ora. Nyatanipun pangpung nggih sekeca digarap teng campursari nyatane saged viral. Nggih, tur nggih sing garap pancen nggih maestro almarhum Kinarto Sabdo. Mbak-mbak manuk we lagune wis beda-beda wis. Upamane. Ayo antarane kowe iso mbedakake mikat manuk karo apa sipodan. Oh iya. Ya mikat manuk kae lah. Sipodan tansah groncalan kae malah mikat manuk. Oh iya. Nah ngono, yen sing anu ka ana beda meneh. Apa sing lagu sing sok dikendangi Jaipong kae. Ngono. Ing Wonogong liwang. Ha iso iki, aku seneng. Niki nuwun sewu nggih Bapak Ibu niki nostalgia iki mumpung niki sarjana seni kabeh. Wis pokoke tak jejak pokoke. Nggih. Mboten namung sarjana seni, malah ingkang demung menika dosen wonten jurusan karawitan. Nggih. Ha iki jajal bernostalgia nih bernostalgia. Riyen enten gending kok ngeten iki. Ing Wonogong liwang liwong pasan pikat manune tutupune cucuke jenar modal padang orang adang malah blandang sedina kapikat niku senange wong wadon nembe nyiram manuke kodrat lahire jaban bayi lan wadon aku Iki titisane condong raos. Nggih. Iki tombok niki ambak-ambak niki sak umur luwih tuwa lagu niki tunggane umur kula, Mas. Lah nggih mila nuwun. Sing kerep kalak sipodang tansah groncal kuwi apa kae sing sijine kae ora dudu iki. Nggih. Oh ngono. Oh iya ya lah iki lho sing perlu awake dhewe sinau para waranggana karo Pak De Garing ngono kuwi. Ora mung banyol tok, ora mung joget tok, nyatane tembang ya apal panjenengan. Lho kula pun duwe prinsip kok, Mas. Pripun? Mungkin di antara orang-orang yang apa oleh ngarani, kesenian Jawa ki mistik,
apa sing diarani haram mergo kula jane wong ki anggere duwe paugeran kaya kula nu santai Mas. Paugerane pripun? Iki ya. Kalau tidak suka, kalau tidak menyukai, kalau jangan melihat kalau tidak menyukai. Betul. Dirungake ya. Nggih. Jangan dilihat kalau tidak menyukai. Jangan membahas kalau tidak menguasai. Dan jangan membenci kalau tidak memiliki. Lah wong ora duwe kok benci. Nggih. Ora kena. Apa yang kita punya ya harus kita lestarikan. Sing benci iki berarti ora duwe. Nggih, nggih. Tur nuwun sewu sing jenenge manut anggen kula sinau sak gadu ing nalar sak kadaring lampah Mas Gareng. Nggih, Mas. Ingkang nami musyrik niku tidak terletak pada perilaku dan bendanya, namun terletak pada pikiran orang itu sendiri. Manusianya. Heeh, sing ngerti batine ya sing kelakoni dhewe. Wong liya ora bisa ngoleh-olehi, mergo wong liya ora enek sing ngerti karo atine wong liya, ngono kuwi. Betul, betul, Niku. betul. Nggih, pun pokoke pun monggo anggenipun komentar. Ning wong kula nu gesang nggih saking mriki. Nuwun sewu, iso ning tanah suci ya mergo gareng ngene iki. Nah, niku. Dadi napa? Nggih kula, Pak. Walah, matur nuwun lho, Pak. Pun mugi panjang yuswa nggih, Pak. Nuwun. Oh, ingkang ngasta bawa Pak DPR. Asmanipun sinten mboten enten Bapak DPR niku. Nun, pundi? Oh, nggih. Oh, badhe anu paring pisumbang bawa. Nggih. Nggih. Niki kula waosaken nggih. Siap, nggih. Niki tembang Nyidam Sari dipun bawani ingkang bawani Bapak DPR. Lho, Bapak DPR niku sinten? Oh, Pak Ngateman. Lah ngaten, Pak. Lah mboten enten asmanipun kok. Nggih, kangening ati saking DPR PDI Kudus Bapak Ngateman. Nggih. Ngateman ini selalu ingat teman. Wah, iya. Mula terus nyawer ya, Reng ya. Ingat teman. Nggih, nggih. Monggo pepunden kula Bapak Ngateman mriki pinarak wonten pepanggungan sareng kalian Pak D Gareng mriki. Pak Ngateman. Nggih. Duduk. Ya, yo. Bapak Ngateman monggo. Monggo Bapak. Wis kuwi. Ora tau ndelok toprak kowe. Ora tau aku ora tau dijak. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Ngateman. Nggih wonten dalem Bu. Gandeng ripalungguhan samangke Sukodana nembe ketaman pagebluk pramila saking menika Kakang Patih Sida peksa. Paring pangandika dawuh Bu, Kakang Petruk. Kula suwun panjenengan minggah wonten ing Gunung Semeru ngupaya wujudipun tumbal gumbala telung gelung emas telung plengkung Kakang. Wah niki bingung niki malah. Nggih ngestoaken dawuh. Bingung kok budal. Sing penting budal sih. Oke. Hei Sri Tanjung. Malah gilani. Kaya corong ya. Nggih. Pak Ngateman. Panjenengan ngasta minangka wakil rakyat wonten DPRD Kabupaten Kudus saking fraksi PDIP. Aduh alhamdulillah. Menika ingkang panjenengan wakili sampun nanggap lho Pak. Panjenengan wakilipun kok dereng nanggap. Aduh, langsung Gareng. Nggih. Mboten Sing Pak Ngateman nun sewu, PD Perjuangan sampun kagungan BKN. apa ki? Badan Kebudayaan Nasional. Oh, nah, nggih ta Pak? alhamdulillah. Wonten pusat mriku, nggih.
Biasane lek ulang tahun nggih wayangan Oh, nggih. biasanipun. Ya iki lagi dirancang. Nggih. Apa-apa iku perlu nun sewu ingkang pun lenggahi wonten pundi Bapak kudusipun? Dalem griyanipun. Wonten kutuk piyambak. Wonten? Desa kutuk piyambak. Oh, wonten mriki. Nggih. Dados anu Gareng. tok sapa sing ngejak srepeg iki? Pae wong sok yen ana anune lelaki anu nun sewu. Pancen kutukno nun sewu Bapak sowan kula nggih nambe sepisan menika. Oh, nggih, Pangapunten kangge srawung sarana srawung. Nggih. Kula nika kalau wonten ingkang ngersakaken panjenengan kedah mbawani. Oh ngaten nggih. Nggih. Nun sewu Nggih. Kakang kula Petruk. Oh, Pak Gareng, Pak Gareng. Gareng. Ya Petruk bener wis disawang iki kok sing pirsani iki. Nggih. Lajeng Lho sing ingkang iki berarti Bagong. kula hormati Kakang kula Gareng ingkang satu kula tresnani. Nggih. Nun sewu kula wau mboten mangertosi kok wonten serat ingkang kedah kula bawa. Nggih, sajakipun mlekoto. Wong Blekodo niki malah. Nun sewu Nggih, Kakang sewu, kula Gareng pilih kula minangka wakil rakyat lan ugi kula sampun 7 tahun setengah kalih periode 3 periode niki kula minangka dados DPRD Komisi B ingkang mbawahi termasuk kebudayaan dan pariwisata. Leres Romo. Kula ugi sesepuh pepadi wonten ing Kabupaten. Alhamdulillah. Tok. Nuwun pangapunten gandeng penontonipun kirang ketoprak batal. Malah batal. Wah, Bapak ngasta ketua pepadi kudus. Iki peng-pengan. Penasehat pepadi. Penasehat tegesipun ngasta teng pepadi sing anggota dewan. Tegesipun kudus menika wayangipun maju lho Pak mriki. Nggih, pangestunipun Kowe iki ora kesenian ringgit majeng wonten ing Kabupaten Kudus lan ugi kula kepengin nguri-uri kabudayan Jawi termasuk alhamdulillah. padalangan utawi ringgit wonten ing Kabupaten Kudus. Nggih, matur sembah nuwun Pak No. Kula minangka wakil seniman matur sembah nuwun. Dene Bapak tasih mikiraken bab kesenian khususipun ringgit wacucal. Mugi-mugi mangke saged dipun tiru kalian wakil-wakil rakyat sanesipun. Nggih. Lanjut pangestunipun binjang Agustus tanggal 23 badhe dipun lantik ingkang kaping 3. Mugi-mugi saged berkah barokah warga masyarakat wonten ing Kabupaten Kudus. Amin. Apa enek kentongan ngusuh lho. Lho, nah, kaya tentara. Siap. Gerak. Nun sewu Kang Mas kula Gareng. Daluh. Dalem menika mboten seniman, namung seneng nguri-uri dhateng kabudayan. Pramila bawa kula wau ugi kirang apal. Nyuwun dipun paringi sesorah utawi dipun dampingi. Oh, alah patune njaluk didampingi sinden. Lipir ora apa. Ngeten Pak, niki Purbawasisa panjenengan ingkang pundi pun ingkang dawuhi dampingi. Kula niku minangka wakil rakyat sedaya ingkang dados kesepakatan aspirasi rakyat kula wangsulake monggo ingkang milih nika warga masyarakat ngoten. Ingkang pundi Bapak menika Pak Ngateman. Oh, Kang Molen. Oke. Nomor telu, Birgita. Ya, kepilih kowe. Salah mau diterni barang. Ayo. Iki. Birgita jumeneng kalian Pak Dewan. Tok. Sik ngadeg kowe kok kaget iki piye to? Kaget apane to? Lah iki mau iringan kaget. Ya ora niku iringan semangat mergo Birgita arep jumeneng. Jumeneng. Kowe iki ora jumeneng, jumeteng. Nggih. Saderengipun mangke riyen. Saderengipun Sabar. Aku ki ya salinan lho, Pak. Bir lek njaluk dhuwit sabar. Mboten, Pak, mboten kula niku gumun kok. Saenipun pitepangan mboten. Oh, monggo sae, Pak, sae. Nggih. Nggih, wilujeng Tepangaken dalu, Pak. kula ngateman asli saking kutho. Nggih, kula Birgita Ayu, Pak. Birgita. Nggih. Oh, telek iki. Nun sewu. Aku ora Sampun manut. gadah pacar napa sampun keluarga? Dereng, Pak. Walaupun
Tegesipun ngeten, kleresan Pripun, iku Pak? kula gadah yoga kakung. Mbok Napa menawi nggih, Pak? estu gadah. Waduh, wong kudus seneh. Pak. Oh, malah ngelekne. Oh. Oh, pasarmu sing biyen cak Nggih. kudus ta? Heeh, Pak kula niku ajenge dados tiyang kudus to, Pak, tapi mboten sios. Oh. Ning nek putrane jenengan kula purun, Pak. Oke memang cocoke untuk wong kudus. Lah iya. Awakmu wis kaya godhong bakok. Nun sewu nanging yoga kula niku ana tesih alit. Nembe SMA kelas tunggal kersane Mboten penenggo. napa-napa, Pak, mboten napa-napa. Pak, napa mboten eman-eman ora dipek dhewe ngapa to? Oh ngoten nggih. Nggih. Mboten Wong pareng. anake isih cilik kok digantungne niku. Mboten napa-napa. Nunggu sedasa malih. Oh nggih, niki. Calon Kapolres Kudus. Lah, Mangke wonten kepolisian. Pak, kula siap, Pak, siap, kula siap. Tegese calon iki ngeten, Mbak. Calon iki Pripun, dereng Pak? dereng teng kene kepolisian, nampun ageng pun yos pun nembe daftar ngoten nggih. Mboten napa-napa, Pak, mboten napa-napa. Bawane napa wau? Idam sari ini pripun, Mbak? Mbak. Nggih, Pripun, Pak. Kepalane bapake disemak. Napa? Duh. Ngoten, mboten duh wong elek nggih, mboten nggih. Mboten, Pak, duh Oh, wong nggih, nggih, bagus. nggih. Wah, Sing nembang bapak ya duh wong ayu. deg-degan ngene iki malah. Ampun dredeg, Pak. Piye Pak Lurah, Berung Genjang iki malah deg-degan. Ya. Wis tak ambekan sing rada longgar ben ora deg-degan, Mbak. Nggih, Pak, siap. Nggih, Pak Gareng, Mas Petro nggih, nuwun sewu. Ning nggih ngatos-atos lho, Pak. Nggih. Nggih. Mbok menawi mangke sukon wulon utawi suwanten ingkang kirang. Pun merdeka Saya- monggo Pak Nggih. telasake. Nggih, nggih, nggih. Ambak niki waranggana tasik perawan ning niki ngati-ati lho, Pak. Garangan lho, Pak niki. Oh, ngoten. Mboten napa-napa. Wah, Mboten napa-napa. Lho, Pak, mboten napa-napa. Saya biasa menghadapi hal-hal seperti itu, Pak. Lah. Maksudipun masyarakat ingkang beda samudayanipun. Kula kedah saged ngayomi, iso nentremno, iso ngayani, iso nyenengno. Lah, dalan. Saged nyenengke lho, Pak. Wong Nggih, kudus sih nggih. pancen iso nyenengke ya, Pak. iya. Nggih, nggih. Tintingi, Enggak, Pak. mbok menawi mangke kelintu dipun tuntuni Nggih. mboten kulino. Nggih, kula kulinakne, Pak. Ngapa to, Reng? Apa jenengane lho? Melek. Aku ora entuk nggono. Iya, iya Wis jangan. saploke ana Pak Dewan aku mbok kipatke. Lah kan aku mah dijodohne karo anake. Lah. Kang Gareng kira-kira macem mboten nak jejer ngeten iki. Non. Macem mboten? Foto. Nggih, nggih. Badhe nyekan nggih. Nggih, monggo, nggih, Pak. Mbak Nun sewu izin jumeneng. Nggih. Duh wong ayu. Tintingamu kleru. Manuta swara. Nene nono. Nah. Duh wong ayu. Pepujan ngeti. Lah, Pak Tepuk Dewan, tangan Nana. buat Pak Dewan. Kaya ngene wong nandang asmara. Ora Nggih. ora mubadir le tuku bathik anyar. Nggih. Apa to awakku dhewe. Kuwi aja meneng ae to, Bir. Kados pundi Kakang Mas? Responsif, sing responsif ayo. Kados pundi Kakang Mas? Ono lho. Birgita, Bir nggih. Duh wong ayu Birgita ing jagat Nggih, Kang raya Mas. ora ana wanita indah sulistya ing warna kejaba ambung sliramu. Bir. Tangan kiwa nyekel bangkean, tangan tengen nyekel ciduk. Ayo. Lah nyapa kok nyekel ciduk? Ayo. Bebasan Nah, Nggih, njaluk Kang Mas. bebo napa? Sing ana tambono, sing ora ana jaen. Sagra aja gelang kelawan kalung cahayu. Oh, kengiriten banget. Duh
Dewa Jawa Tokong Belaso Nomring Wak Mami Cengkoke, Pak. Cengkoke iso menyelam-menyelam ngono modele ya. Kenduk-kenduk. Kacake murid Triluwih. Besok kasbadan jejer lan wong ayu Pak nembang kali slogan niku sing pas cocok niki romantis. Oh romantis. Pripun carane ketok romantis? Lah nggih, Pak. Masoke kula sing ngetek kalih jenengan kan nggih Nah, mboten. niki dunia sandiwara ndak masalah. Nah. Pun pokoke kepengin demek. Ngoten lho, Pak. Waduh. Sindian niku milik umum, Pak, kalau di atas panggung. Sindian milik umum WC kok. Iki mono Harsip to ora iki mau. Ya ora Pak polisi, Mbak. Mboten apa-apa. Mboten napa Pak polisi nggih menikmati. Ning mboten apa polisi pas ponaan dhewe dadi sun lah. desa Kula nyapa. niku Pak polisi yang mriko malah ngene. Ayo lanjutkan malah ngoten. Pak megang ngoten Mas. Plek ngoten niku. Kaya toprane lho, Pak. Ampun ngahingi. Nah, Sing iya. marake keri nggih ngahingi lho, Pak. Keri. Plek ngoten lho, Pak. Umpama Gadek, nonah kuda. Kowe sing aktif. Iya. Serang. Piye? Terus piye kita tanpa tanpa welas sasat ing Jaladri Bareng, saniki bareng. Pak GP. Ngidam Nah, sari as moro tepuk tangan moro kadang. Wah, elok. Tepuk taman. Ayo. tepuk tangan. Tangan kok tepuk tangan. deg-degan ayo. Luar biasa Pak Ngat nggih. Nek yen niki kedaung calon-calon nggih, Pak. Satu Nggih, bait nggih, gantian. Pak. Mboten Pak asmane sinten Pak? Sinten Pak Ngateman selalu ingat pada teman. Ngatman. Nggih, nggih. Dadi lek pamane sampean dadi bojone Pak Ngatman berarti jenengmu kan Jeng Ngatman ngono kuwi. Kok jengat to, Pak? Apa Lah sing Pak Ngatman jengat? kok. Ayo nggih. Kula niku digarap sinten wau nggih. Sing garap malah Niku Pak deretan sing nggo. sing garap niku Pak Bendahara niku. Nah, Bendahara. oh, Tahu dah, kok, Pak kan, Bendahara. Repot niki. Pun boten napa ingkang baku kula kepengin nderek wungon ing dalu punika. Amin, Kagengaken amin, swasana wonten ing adicara apitan cara kuthuk lan dipun wastani sedekah bumi. Leres. Mugi warga masyarakat kuthuk tansah gemah ripah roh jinawe toto titi tentrem kerta raharja kalis ing rupeta ing sambikala amin umah amin. Monggo Cahayu. Cahayu. Wis kecekel 500.000 bir bar iki. Ayo. Mboten usah kuwatir padang distran mawon bendahara. Bendahara. Nggih. Nggih. Monggo Pak Bir kita ayo. Mas liramu sekali Melatih aku kumbang sajagat raya
nalikaning ring mekaten Mas Garing Mbak Limbuk lan sedaya para ibu paranggono lan diajeng sapa mau lali Birgita, Pak. Birgita diajeng diajeng are keliru Mboten apa Pak Birgita. matur sanget bilih kula saged nderek ungon lan nderek nyekar kangge ngeken swasana mugya kanthi rahayu slamet kali sing rupito lan para seniman lan seniwati utaminipun wayang kulit mugi tansah dipun gemari masyarakat kangge lugrahaken kusumaning bangsa lan negari. Amin. Jalaran kabudayan menika mujudaken kekayaan bangsa dan negara yang tidak bisa kita tukarkan nama baik kita dan budaya kita kepada bangsa lain. Amin. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Sembah nuwun, Bapak. Matur nuwun, Pak Ngatman, WA-ne putrane jenengan, Pak. Oh, nekat Birgita ya. Mriki, Pak, mriki, nggih. Nah, mriki. Nggih. Wis bar jejer wong wedok ayu kok telutur. Wah, Jan, iki panjenengane ora mung iso mirsani ning ya iso nglakoni. Lah kuwi, Perkara apik elek kuwi ya gumantung wong pancen basicnya bukan seniman kok. Nggih, ning ya apik Mas Gareng Ning niku wau. sing ngopeni seni lan senimane. Nggih, dawuh leres nggih. Lan menika nuwun sewu wonten Nawala malah wiwit sonten kala wau. Napa, Mas? Tur tebih menika saking laladan Desa Ngawen Kecamatan Margareja Pati. Oh, nggih. Sugeng dalu Pak Dalang kula Mbah Sukasta saking Ngawen. Badhe nyumbang bawa. Lajeng sak langgamipun nggih. Cekap semanten anggen kula matur nggih. Langgam Sembah apa, nuwun. Mas? Lah kirangan niki dereng kok. Mbah Kasto nggih. Mbah Sukasta tasih pinarak wonten mriki, Mbah? Ah menika. Aduh, iki Wah, wong. ngapunten iki Mbah, tebih piya- ing Pati ayo. Piyayi ora tau kentekan duit ya iki. Kok iso? Lah kastono kok. Kas ki lak wadah duit. Oh iya. Monggo Mbah, mriki Mbah. Nah, ya, aduh alhamdulillah Piyayi Pati tebih-tebih. Nggih, Wonten Mbah mriki. nuwun. Nggih, sugeng dalu Mbah Mbah, Kasto. lho, nggih. nek ndi wonge? Iki lho Reng. Oh, jebul pacare Brigita. Oh, Birgita lover. Ayo. Nggih, kepanggih wonten dusun Jambean dalangipun Karisma. Karisma. Lho, dalange karisma. Nggih, kula bawa sambung wanci dalur. Oh, nggih. Oh, iya. Pak, niki mboten kan mirsani mriki kali sinten? Sak rombongan. Yang kathah Rombongan. nite mobil. Wah, oh nggih alhamdulillah matur nuwun nggih Mbah dipun Nggih, rencani. sami-sami. Dugi mriki mirsani. Wah. Menika kula badhe bawa dandang kula banjet. Wah, pelok. Pelok barang. Wah, iya. Ayo. Jan, Mangke langgamipun Ayo, Jan. Dadiati. Oh, siap. Nggih. dandang gula benjut. Kula pitados mesti sae. Pathi iki nggone ketoprak. Ayo. Mbok menawi wonten Ingkang damping. Tunipun kula nyuwun pangapunten. Pak, butuh dipun dampingi mboten? Niki lagu roman. Damping kalih Bu Tuti. Wah! Elok kaya awas men to Mbah jenengan Mbah. Wah, Pak. Mbah Kasto. Jenengan sindan-sindan Madangkara apal to asmane? Oh, apal sedaya. Sik iki sapa? Iki sinten? Niki Umi Hatipa. Kuwi kedua. Mbak Winong. Ketiga. Mbak Birgita. Terus teruse? Apal kabeh. Teruse nika? Ibu Sukesi. Terus? Ibu Tuti, Ibu Terus? Lia Sundari. Apal. Kula ningali wonten YouTube, Pak. Sik, panjenengan penggemar Mas Yoyo. Apal sinden. Sing ngenong jenenge sinten, Pak? Kula ningali teng YouTube niku nek dalang
Nek Ora Pak Yoyo niku wah kula remen estu. Nggih. Dalang sanggit niku. Matur nuwun. Ya ampun remen to, Pak, nanggap kapan, Pak? Mboten kiyat. Oh, rumiyin kula nggih nate nanggap tapi nggih dalang lokal-lokal. Mboten napa-napa ing kapan Pak saya. Yoyo niku kerep sambatan. Pun nyambat Mas Yoyo mesti kalah. Nek dadah kula banjit. Dalem Niki dadah kula banjit. Monggo, monggo, Mbah. Cakepanipun Tuti. Bae jaluk dipijeti kok ayo. cakepanipun suwargi Pak Narto Sabdo. Nggih. Nek Ibu Ngatira Yogyanira lah nek Pak Sajuri Wah, Pak wonten Sajuri. malih. Oh, nggih, siap. Apale ra jamak iki. Mriki Mbak Kakung. Apal Nggih. apal Niki cocok kula, ketoke mboten rawel niki. Penak niku. Wah, jan. Wonten malih. Wah, elok, Mbah. Nah, iya. Yaene kok wonten maling lho, Mbah, jenengan. Dan prayogi Satriya Gung Negari Ngalengkong iki wiraswarane mulya. ayat Ramayana. Wiraswarane mulih wae. Ramayana. Oh, Kalah nggih. apik karo iki. Pak De Gereng. Hah, Niku sepoe Mas Danang ngeten iki lho njenengan. Niku lho persis niku. suarane Mas apik. Danang lah nggih to. Sang kumbo karno arane Nadyanto warna diyu Nadyanto warna diyu. Parandene gayo Kok gek lip sync? Beb sing piye asli kok ngawur. Pak, nun sewu napa jenengan muridé Kartopel? Mboten. Sanes nggih. Nggih. Oh, nggih. Kula rumiyin nate duet kali Mas Gareng jaman Pak Joko Idan wonten Lumpur. Walah, kula pun lali duite wis entek kok. Malah ora. No. Nah, no. Cakepanipun Kepane wis lali. Pun sae pokoke neno-neno. Pokoke metune nanu-nanu cupacup sugus. Kalau supe cakepane Mboten napa-napa, Pak. Ora masalah, Mbah. Diganggu. kula diganggu. Diganggu tutik lu. Ora aku meneng lho, aku wis insap lho ngriyahe niki wis ra ngopo-ngopo lho. Nana. Kula supe. Paradine, Pak. Parandene lho senes ah. Pun kok Kok kliru wawon. to Mas Danang. Ora paradine, paragapit. Duk prubo ing ngalengka genyo darbi brengkang raka mbreng lenggana tan musuh balawana
pun apal teke ganggu niku. Gareng niku sing ganggu. Kok gareng? Iki Aku ora lho, ora. grogi jejer tutik grogi. Ora aku Ngapunten nggih. mong demok ngene tok kok ya. Mboten Pak, niku pun bawaan. Lalen niku pun bawaan menungso. Dadi Radu grogi, Pak. nggih pun mboten. Kula mboten nate ngeten iki. Lah mula Maksudnya nyumbang Pak Cahyo Kuntadi kula nggih kulino dalang lokal-lokal. Pak ampun pekewuh, Pak Cahyo Kuntadi niku welcome untuk siapa saja yang ingin partisipasi. Welcome kaya keset ekreng kowe iki senam ora. Ra caturan. Pak saya nggih. Dawah menapa? Langgam dadi ati. Nggih. Golek sing kaya ngopo nyatane kelakon seprene angger-angger gandra bekasane malah bangun tresno godane gedhe ukuran kene ora ngerti dadak dadi gawe Sik penyanyi loro kok ora ikur. Kula niku manut lho jane manut didongkang. Kowe iki ora mesake to, yoga sakmene iki budrek rasake swara wong loro iki lho. Aku ki ya bingung, aku wis manut lho, ijek kliru lho. Lah iya to. Mbah, Aku iki kudu piye? Nun sewu, Mbah. Kena nganu ning ngangge ketekan, Mbah. Carane gapil ngeten tok, Mon. Lho, niki pun ngepaske. Ya mari wis diketeki ngonone saya cepet dhewe reng mau. Kula keteki nggih. Nggih, kula keteki ngaten nggih. Nah, sabar. Kuwi Sabar. peteki. Nyebut rumiyin. Lah nggih. Gusti Nyebut tenan to. Rina wengi dadi ati wong prasaja luhur bebudene gamati omong putra alus bebudene Yo.
Waduh, matur sembah nuwun, Mbah. Sampun dipun biyantu. Disumbang. sampun. Oh, lha mboten sarepot-repot, Bisa, Mbah. jenengan Oh, iku kok kaya karo sapa? Mboten antang ngene. Oh, alah kok ya mung Ampun repot-repot. kaya kono Lah, tok. Niki pundi sing niki? Niki lho, Mbah. Bab napa, Mbah? Nggih, sami-sami. Matur nuwun nggih, Mbah Kasno. Ngapuntene kula supa-supe ya Panji. Alah, mboten apa. Wong kesuwe apa lalen niku pun biasa wong gawan menungso. Niki nggih kok lali ora ninggali aku ya. Tindani. Mbah, sampun. Aku tindani karo Pak Ese ning ngisor ki. Matur nuwun Pak Kasta. Alhamdulillah. Sehat selalu luar biasa Pak Pun Kaston. bakunipun teng Kudus teng Pati ditegani nggih, Mbah. Oh, nampun kesupen nyumbang lagu pokoke. Ah iya. Wis. Elok tenan banyak budayawan, banyak seniman hebat wonten laladan mriki Mas Loh, Gareng. Kudus Pati gudange seniman seniwati, Nggih. Mas. Dereng dipun glowentah dening PO Haryanto menika para generasi dalang-dalang muda dan Nggih. dalang anak ingkang sami gladen wonten ing mriko. Banyak dan iki perlu diketahui sini juga iki mau pendopo ki ono gamelane. Oh nggih, wingking Luar menika, biasa nggih. iki lho. Wah, ning atase desa duwe gamelan kaya ngono apike. Nggih. Wah, Niku yo. nggih diagem latihan, Bu, Pak mriki. Niku diagem latihan nggih Bapak Ibu. Alhamdulillah, alhamdulillah nggih. Kula ni sing tengah kutha jemene kok gamelan kethuk ora duwe. Pun niku nganu diagem dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Nggih. Dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya segera dituntaskan. Ah, nggih. Alhamdulillah Mas dipun sumbang lagu-lagu oleh bapak-bapak. Wah seneng iki sindian-sindian do nganggur ya. Nganggur piye bar iki tampil. Oke. Nggih. Anu Winong Birgita, sik bar iki ditutup karo Umi. Sing lagi tren era sekarang. Apa? Nggih karyane Ki Dalang Gedhuk Siswantara Kediri. Apa ki lagune? Gitir Sumilir. Ah, kok lintang asmara ora ditokke. Monggo Mbak Birgita karo Mbak Napa, Mbak? Winong. Napa malih niki kersake lagu? Alhamdulillah. Aku dadi Oh iki. Apa? Kadung Tresno. Kadung Tresno. Karo Tempiling. Pepele. Peling. Eh? Oh, Kowe iso maca apa ora to itu? Rumangsaku Tempiling. Labure pun luntur niku lho Pak nutupi. Iya. Labure ya, labure. Labur iki tembok kok. Wah kagem panglipur dumateng sedaya warga Kutuk Nggih. saking BPD Desa Kutuk, Mas. Apa wi pamundhute? Kalih Kadung Tresno kaliyan Pepiling. Oke, siap. Nggih. Sameneika Kitir Sumilir rumiyin. Kitir Sumilir. Maka saya dipun aturaken. Oke, yuk dados. Hei.
bocah saiki jogete kaya ngono kuwi, Reng. Ning tentekane kok beker ki mau apa? Kaya kucing Kreasi kaya kreasi ngono kuwi. Kreasi apa kurang marem? Wah, jan tenan bocah saiki iki ngungkul-ungkuli. Ya ini namanya ya nuting zaman kelakone, Mas. Semakin kesini banyak anak-anak muda yang bisa nyinden. Dia ini nyinden ki yo mesti wis sepuh-sepuh. Saiki nom-nom yo iso nyinden, nyanyi, mulai energike ra umum wis. Weh ya iki ya bejane sing isih nom. Ah iya. Umi Hafifah ya, Nduk. Mi. Iki. Mi. Lah sing nembangne awakmu mesti apik iki. Sapa to, Mas? Iki mau Kadung Tresna iki mau. Oh, Kadung Tresna. Kadung Tresna ora kelakon. Wah. Penghayatane apik ta iki. Bawane karyane mbokmu coba kaya apa? Mboke sapa? Mboke sapa? Oh, Bukesi kae no. Oh. Kesi bojone Cahyo Kuncoro gitu. Heeh, Cahyo Kuncoro Brimob. Gareng sampluk kowe. Ayo yo coba kaya apa? Rinasa sayang alela. Kayak lagu Mandarin ya. Wayangan kang angger ridu ati yen kelingan duh slagamu atiku tan kuwawa pamikirku tan jemu tumanam kalbu rasaku wis kadung tresna mung sira wong merak ati Nono. Arep pamit mulai. Ora lungguh kene. Ah iya. Lah dilebokne kuwi jane apik ya Mas Gareng ya. Apa, Mas? Dilebokke kuwi lho pamitanmu lho. Ora aja aku rawani. Lagu kuwi rawani aku. Nggih. Monggo Mbak Umi Hafifah, Kadung Tresna. Yo. Lamat wis katon tejane yen bom merangkatan menjarang aduh wiragene sinawan tan
mlebet pepeling Mas. Winong Birgita Mbak Tri Hastuti ngancani karo Mbak Umi. Hoi!